Ora janjane iki dong apa to? Ora janjane iki dong apa to? Kakang Semar kowe iki apa kurang apa piye? Lemu nyemar iki rak wis suwe to. Gojek seprono wis mangabad-abad kok ora tok kurangi malah saya ndodro. Kowe iki wis tuwa lho. Ya kudune kowe iki iso ngomong karo anak-anakmu ngandani karo anak-anakmu. Gareng barang ki ngopo? Petruk barang ki ngopo? Bagong kuwi malah saya. Kowe iki wis gerang jengklit-jengklit. Nek katokan mono wong ora lho anggere jengklit sarunge semilak bar tak tutuk-tutuk wah gowo telo ora entek-entek sanes dudu sanes seneng sampean niku ngarani ora meko nggih enten apa? Kok ngawe kalian ning ngabdipun Semar. Kakang Semar, pripun? Kowe ngerti kondanging Nalindra ngloji Tengara Prabu Belgeduel Beh. Sinten niku? Nalindra ing kondange watak Sadu Budi. Sadu. Cari iki enten jenenge Sadu. Tegese Nalindra ingkang watake becik. Nanging lah kok dina samengko beda karo pawartane. Lah beda pripun? Dina mengko Prabu Belgeduel Beh iku wani mbedah negara Ngastina. Woi, ayo. Kakang Semar kowe iki apa kurang apa piye? Lemu nyemar iki rak wis suwe to. Gojek seprono wis mangabad-abad kok ora tok kurangi malah saya ndodro. Kowe iki wis tuwa lho. Ya kudune kowe iki iso ngomong karo anak-anakmu ngandani karo anak-anakmu. Gareng barang ki ngopo? Petruk barang ki ngopo? Bagong kuwi malah saya. Kowe iki wis gerang jengklit-jengklit. Nek katokan mono wong ora lho. Anggere jengklit sarunge semilak bar tak tutuk-tutuk. Wah, gowo telo ora entek-entek. Sanes. Dudu. Sanes, seneng sampean niku ngarani ora meko. Nggih. Enten apa? Kok ngawe kalian ning ngabdipun Semar. Kakang Semar, pripun? Kowe ngerti kondanging Nalindra ngloji Tengara Prabu Belgeduel Beh. Sinten niku? Nalindra ing kondange watak Sadu Budi. Sadu. Cari iki enten jenenge Sadu. Tegese Nalindra ingkang watake becik. Nanging lah kok dina samengko beda karo pawartane. Lah beda pripun? Dina mengko Prabu Belgeduel Beh iku wani mbedah negara Ngastina. Woi, ayo. Sing kaget aku wae. Kowe bengok aku keboyo. Saya Bagong Srana ora jamak-jamak nganti mak crit. Ono wis sik ono. Wis ben. Wis ben pliket mbok. Ora bisa mbok. Mula bendaramu sak lor niki awat-awatana mungsuh Prabu Belgeduel Beh. Mengko nek kalah kowe matur karo aku ya Semar. Ngestokaken dawuh. Yo. Yo. Iso. Oh, nyambut gawe. Ngestokke ndaramu Ndara Janaka. Werkudara Janaka Belgeduel Beh. Patihe Bayu Kinara Kapethana. Yo, ngestokke dawuh. Krana dinten sak mangke jagat menika ngantos kebrebeken.
kalian ngumandangipun Nalindra enggal ingkang mapan wonten ing praja Ngloji Tengara ingkang sayektos akarya reking para Nalindra satemah sami raosan babagan Nalindra menika kala wau. Yayi, kula nuwun mapunten. Nadyan ingkang rayi ing Dwarawati semanten ugi praja ing Dwaraka sedaya para kawula samya hujat. Krana ngawuningani pekabaran inggih menika Nalindra Ngloji Tengara ingkang jejuluk Prabu Belgedhuelbeh. Mongko nyatanipun ngumandhangi Nalindra menika kala wau mboten damel kuwatosing para Nalindra tuwin para kawula awit Nalindra menika kala wau miturut pekabaran ingkang sampun kula tampi tansah teteken ati suci pepayung budi rahayu anjejekaken adil tuwin bener. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Malah ingkang mekaten kaselak raos ing manahipun ingkang rayi ngamarta pun Darma Kusuma menapa mboten langkung prayogi menawi para Pandhawa sambet memitran lan Prabu Belgedhuelbeh inggih Nalindra Ngloji Tengara krana tumrap ingkang rayi ngamarta menawi punta sakadang saged sesambetan kaliyan Nalindra ingkang tansah angen-angen dhateng kautaman wiwah kabecikan Tanwandi saya kukuh bakuh kekuatanipun Nalindra ngamarta nuwun kadang-kadang paduka para Pandhawa Koko Prabu miyat langening kalangguan aglar pandan moncar tinon ler kekonang surem sorotetan padang kasor lan pajaring pun ameng kekono dasare mangsa katiga ing dereng ngantos paripesami Mbawacana katrenjo rawing nata agung ing mandul tuwin nata ing Astana Prabu Duryudana karya cingak sangya para Pandhawa wau dewa-dewa Sugata ngutani Dewa Narapati tuwin ares Sora Kresna langkung tresnanira marang Diapanon Cinawi Koko Prabu sumengko tindak paduka Kanjeng Koko Prabu ing Mandura miwah Koko Prabu ing Astina wonten menapa dene rawuh wonten negari Ngamarta Koko Prabu walah dalah Yai sewu sekalepatanipun ingkang Raka Tadawadana. Sowan kula nganti dhateng Hyang Prabu Duryudana menika sayektos namung badhe nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa. Yai Prabu mugi kepareng mbantu dhateng putripatipun ing Raka ing Ngastina pun Duryudana. Mengko suraos kados pundi dene paduka paring dawuh mekaten Yai. Menawi Pandhawa mboten sak biyantu kalian kula lan Yai Prabu Ngastina Tanwandi negari Ngastina mangke bedah. Negari Istana bedhatipun kukup dening Nalindra enggal ingkang nami Prabu Belgedhuelbeh saking negari Ngloji Tengara. Nyata Nalindra ingkang sekti kalintang jayaning perang. Dereng ngantos kula abenajeng kaliyan Prabu Belgedhuelbeh nadyan nedaya abenajeng kaliyan patihipun kemawon. Sampun ngedalaken pengabaran ingkang mawarni-warni
Satemah kula lan Yayi Prabu Duryudana kepelajar wonten negaring Ngamarta mriki lan bubar sanggaya para sata kula nungsang puyang numbuk bentus lampahipun. Mengko suraos kados pundi dene mekaten pakartinipun Prabu Belkedhuelbeh. Mongko nyatanipun pawarta ingkang kula tampi nalindring loji Tengara tu nalindring ingatan sak nengenaken dhateng kautaman. Lah kok teka mekaten babaring kasunyatan kula Prabu. Wah, sampun menawi kula jlentrehake sak mangke nadyan saratri menika mboten badhe wonten pundhatipun. Sawanipun Bayu kena ora anggenipun badhe mbedah negara Ngastina Yayi. Ngemuti beli negari Ngastina menika kagunganipun para Pandhawa. Menawa Pandhawa badhe mentala nyumurupi negari menika dipun jeki dening Nalendra Loji Tengara Prabu Belkedhuelbeh Werkudara Janaka pun kakang bantunen Yayi. Janjane iki do ngopo to? Kakang Semar kowe iki apa kurang apa piye? Lemu nyemar iki rak wis suwe to. Gojek seprono sprene wis mangabad-abad kok ora tok kurangi malah saya ndodro. Kowe iki wis tuwa lho. Ya kudune kowe iki iso ngomong karo anak-anakmu ngandani karo anak-anakmu. Garing barang ki ngopo? Petruk barang ki ngopo? Bagong kuwi malah saya. Kowe iki wis gerang jengklit-jengklit. Nek katokan mono wong ora lho anggere jengklit sarunge semilak karo tak tutuk-tutuk. Wah, gowo telo ora entek-entek. Sanes. Dudu. Sanes, seneng sampean niku ngarani ora meko. Nggih. Enten apa? Kok ngawe kalian ning ngabdipun Semar. Kakang Semar, pripun? Kowe ngerti kondanging Nalindra Ngloji Tengara Prabu Belkedhuelbeh. Sinten niku? Nalindra ing kondange watak Sadu Budi. Sadu. Sariki enten jenenge Sadu. Tegese Nalindra ingkang watake becik. Nanging lah kok dina samengko beda karo pawartane. Lah beda pripun? Dina mengko Prabu Belkedhuelbeh niku wani mbedah negara Ngastina. Kowe ayo. Sing kaget aku wae. Kowe bengok aku keboyo. Saya Bagong Srana ora jamak-jamak nganti mak crit. Ono wis sik ono. Wis ben. Wis ben pliket mbok man. Ora bisa mbok men. Mula bendaramu saklor niki awat-awatana mungsuh Prabu Belkedhuelbeh. Mengko nek kalah kowe matur karo aku ya Semar. Ngestokaken dawuh. Yo.
Iso. Oh, nyambut gawe. Ngestokke ndaramu Ndara Janaka. Werku Ndara Janaka bel kedhuel beh patihe Bayu Kinara kapethana. Yo, ngestokke dawuh. Sik. Bapakmu kae mengarep rono kok dadak mundur sik. Ha nika torpedo. Sing niku torpedo. Dadi nek arep maju niku dundurke sik. Ora iso nek langsung maju. Ora nika niku kuna kok ya. Wo lah rak ngono ngerti ta kok nggih. Ayo lho gareng monggo. Dadi sampean nyuwuk gending niku mung takon perkara torpedo niki, Pak. Ya mung gumun arep maju kok dadak mundur. Ayo wong tuwa kaya karangan. Kan sing langit kelap-lapaton lerkin saking risang mawe gandrung satriya bagus apa ana wujuding pawongan maju ning Mabaratan srayaning wong Astina srayaning Kang Prabu Duryudana kowe sapa takon karo aku Bayu Kinara Patih Ngloji Tengara ndi Prabu Duryudana rangkete tangane tak kerincunge sing leboke pakun jaran ratu sing wis wegah nama mawarah nampik pitutur becik wajib dilebokke pakun jaran dikapokake uripe Duryudana pati sinuwun ngestina kepelajar tumuli kula bujung sasamunipun kula bejung jebul piyambakipun ngiyup dhateng ngersanipun para Pandhawa sinuwun menawi inggih kula lan panjenengan badhe ngrabasing negari Ngamarta jernyatanipun Ngamarta menika punjer-punjering kesaenan lan punjer-punjering kabecikan ning nek wong Pandhawa ngewangi karo wong sing watak angkara budi candala ibarate kaya dene ngayomi karo maling mongko maling mau kudu dihukum anut pernataning hukum sing wis lumaku kepareng paduka nek kowe ora mentala kowe ora tegel mundur tak tandangane wong-wong Pandhawa iki Anggro sesumbar lindho bumi kuncing kumaludha kundur ketup iki sapa takon marang aku Nalendra ing Loji Tengara Prabu bel kedhuel ya Prabu tong crot sapa Raden Janaka ngerti karo aku sing ora ngerti aku apa ratu sugih pinter mblegedhu ora kurang apa-apa. Ayo Prabu Duryudana tak jaluk. Kelakon boyong Kang Prabu iso nyempal bau kiwa tenganing Janaka. Ah, sempal ganing atiku. Ayo.
Bathara. Prabu Tontongsot. Kunjang kancing langit kelap-lapaton lerken sanging risang mawe gandrung piye Janaka mboten aneh menawi Koko Prabu Baladewa tuwin Koko Prabu Duryudana kepelajar ora aneh yen to bule kakangku karo Duryudana kakangku keplayu lho dasarmu apa kok kowe matur kaya mengkono amargi Prabu Kedhuel beh menika digdaya ya Prabu Tontongsot didaya Janaka ora ngetokke pusaka mboten tumomo Kyai Jalak nembe ngoceh Sembrono niki sapa niki Kang Raka wancine ora guyon wancine ora sembrono takon iki Kyai Jalak kok ngoceh. Ambok ngasta Kyai Pentret kula. Semar mundur. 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 Ababmu iki lho. Nggih. Sembrono. Werkudara ora nggunakake kuku Pancanaka. Ora. Ora temomo. Wis tak gunakake. Wis. Mbok sok dikethroki. Gigi. Boten. Ya wis kana mundur. Nggih, Koko Prabu lajeng mangsaipun sinten? Wis kowe mundur. Perkara mungsuhe kuwi tanggung jawabku mundur. Inggih, ngestakaken dawuh. Werkudara mundur. Wah, kowe aja maju perang ndak kalah. Kalah menang ki perkaraku, wis mundur. Wah, aku isin nek duwe dulur tuwa nganti kalah perang. Lah nek nganti kalah karo Prabu Kedhuel beh mbok ya ora usah dadak ngresna. Diwalik mau. Kula tak kresna sampean Semar. Ya ora wangun aku kok dadi Semar ki terus le nyebut ki ora wangun mundur ora Kudara. Yo. Semar, anakmu telu kono mrene. 3. Ora wae loro wae. Telu napa loro? Loro wae, Gareng karo Bagong. Lah Petruke ora takon nyambut gawe, Gareng karo Bagong wae kon rene. Saniki sok setu. Saiki mangkat ora? Gawe nesu ning Nalendra Ndarawati ki. Arep kok piye kowe ngejak apa kowe? Nggih kula. Iki kok awane do arep emosi kabeh. Sakarepmu. Kowe mlaku arep nduduk lemah sakarepmu. Kowe sowan ratu arep nganggo jengklik sakarepmu wong kabeh mau ki pangreka dayaning Panakawan supaya iso gawe nuju prananing Nalendra ngono to? Nggih. Ah, nek wis tekan kene kowe tak nehi gawean. Napa? Ning kula ora iso lho nek nyampur niku ora iso lho. Sing pinter nyampur niku perbandingane Bagong bangone 1/4 ngoten niku bisa. Terus gampinge sepira niku Bagong niku wis kulina. Nek kula ora iso yakin mbok sumpah tur awak kula ya ringkeh. Ora perkara kuwi. Kowe lek karo Pandhawa tresna iki lahir batin apa ora? Lho lahir batin terus kata seperti iki kula ngetutke. Ora duwe pangarep apa-apa ming sak derma nglakoni minangka darmaning wajib. Nek pancen tresna saiki kowe tak kongkon, nggih. Ratu Ngloji Tengara Prabu Kedhuel kae dipateni. Waduh.
Wis kono. Lah kula kowe ya karo Gareng wong loro. Wis mangkat to. Iso mati saka kowe, ora iso matine Prabu Belgedwelbeh saka ngloji tengara pecah sirahmu. Pateni dhewe. Senjata cakra. Oh. Bojone Rukmini. Marai mangkel. Jawa kok sapine. Wis iso mateni. Prabu Belgedwelbeh banyak cakra sirahmu. Mati pateni. Anek ngari Jawa iso. Oh, coba mah. Ora kowe kok nesu karo Kresna kok sing sebut kok bojone to. Aku mbiyen yo sir. Tenane asline ya, critani asline. Asline iki Gara Rukmini mbiyen ki selayang-layangan karo aku. Asli, weh domong ya. Tenan. Adek iki nyebut aku wis nganu darling kok. Modar ora eling tadine. Dek nyebut aku darling, aku nyebut dek Dariem. Oh. Terus aku direbut Kresna, nganti-nganti dek neng taman negara Kumbina. Terus do remet-remetan tangan kae. Aku yang ngalah to, aku mung ngabdi kok. Wis kono PN kono, ora masalah aku tak golek meneh. Mula aku nek karo kae jane asline dek iki ngerti. Nek dawuh sak penake dhewe iki mergo dek ngerti ki jane aku mbiyen saingane. Aku mbiyen ki jenenge enom ki tak ya kaya anu to, sadurunge Dekle, sadurunge aku cekot ki asline rupaku kaya apa jenenge pemain Korea, pemain artis Korea. Yen asli jenengku Kongguan. Wah, kerep remuk to? Heeh. Nek le nggawa diopyak-opyak ki remuk Kongguan. Ayo wis ben ra apa-apa. Mula aku nek nesu karo Ndara Kresna nek nyebut mesti bojone. Anake Rukmini ngono iki mesti dheke krasa. Oh iya. Tenan. Iya Ndara Kresna iki piyayine alus. Lembah manah. Dhek tau kok nari aku Gareng nek pancen arep tok pek-peken aku ora apa-apa. Mboten sing juragan sik aku ya ngono. Ndara Kresna ki ya. Ndara Kresna ki ya apa ki ya piyai ya. Anu lembah manah terus. Ah iya. Wis penake kono. Nek kowe dicokro ndase ngabari aku. Madhep rene. Anten apa? Sing biyen nom-nomane jenenge Kongguan sapa? Pamen dawake wektu ya. Mengulur. Asline ya ora ngapa-ngapa. Wis to, kowe iki rasange ora tumandang tak pecah sirahmu kowe. Nggih, saniki mawon. Lho sapa iki? Jebul wong Amarta kuwi aneh-aneh. Mbok menawa iki kawin silang antaraning Terwelu karo menungso. Sing mburi iki mbok menawa kawin silang antaraning Kirik karo menungso. Kirik, matamu ya ora. Tak penamu desa wae. Prabu Belgedwelbeh. Nalindra ngloji tengara. Kowe ora sah mungsuh ndara-ndaraku Pandhawa. Ning mungsuhku wa aini. Kuwi basa apa? Aku jaman iki dadi Kongguan biyen. Ngomong aku senengane wa aini. Wa aini tegese apa? Aku mungsuh kowe. Wah. Oplo. Wa ini aku mungsuh kowe. Aku mungsuh kowe iki lot my road, dot my wrong. Iya ngawur ora. Aku nek mungsuh wong-wong sing jane kepengin lucu ning ora lucu. Weh. Samplok ora.
Kok ngene iki penggemare akeh, Bel. Padake ora nyepeleke karaku apa piye wae. Terus gawe geger kalon Galawarta. Mungsuhmu aku mati. Mudar. Ayo Ren ya. Pengrawe diambil saka Karang Taruna. Kapok ora kowe. Kapokmu kapan kowe? Ya ya. Nek ora ngono ndara iki piye? Iki wae sapa mestine ana sing duwe. Anggape sakem aja, sikep kowe. Sing kenceng lho, Gong, sing kenceng. Sing kenceng. Ora sikep rang rang rang. Iki punyaku. Ora dunyet-unyet. Akhire tangane bel keduel bae. Tangan kok cendhek. Ora ana drijine. Mula ket mau tak alus kok ngepel terus. Ayo. Akhirnya. Waduh, mati aku. Mati apa? Kudu tetep tekaning pati babar daning wujud Lurah Petruk Ganthong Bolong. Wes. Wes, leren. Ngantel ora. Ketok. Ketok kowe iki mang palsu apa-apa ketok. Akikmu ra tok ganti. Akik mata kucing sing tok nggo kuwi. Kuwi apal aku. Ketok. Cawetmu ora ganti. Ketok kowe mlotrak tulisane Jitimen ketok. Wah, lah cilaka ya. Ora cilaka ya pancen kaya ngono kok cilaka ora. Wis ben. Ayo kapokmu kapan? Sinuwun Darawati, niki lho sing dadi ratu pun badar. Petruk kowe kok kuat dadi ratu? Mundi pusaka ngamarta sinuwun. Wah, dalah mula Nyai Prabu nganti bingung penggalihe koncatan pusaka. Nggih. Lah kok iso nggawa pusaka? Lah nalika sinuwun masrahke kula ken nggawa wangsul teng negari Ngamarta kula niku mung pengin nyoba. Dari nek kedunungan pusaka niku iso dadi ratu, iso dadi apa-apa. Lah kok nyata. Lah pusakane apa isih tok gawa tesih. Tak suwun ngene. Tak jaluk bali. Reng. Ayo. Aku mung jukukke kok. Mesti arep dadi ratu. Dadi ratu kuwi kena lakone suwana dhewe ora. Petruk tangane bar nyekel pusaka isih antep Pusaka kok nggo rebutan kaya nuk. Mangsamu padake ora. Ya wis nek ngono aku sing nekseni ya Petruk. Nggih. Niki ya menggo nyoba, ternyata kawula cilik kaya kula niku ya iso dadi ratu. Mula ya mugi-mugi sedaya menika rancak samukawisipun. Iya apa kan? Sing dadi patih kae sapa? Sik, Truk. Iki coba sing dadi patih iki kudu diluruskan semuanya. Luruskan piye?
Sing dadi patih kae sapa terus Petruk sing mau karo aku gara-gara mau sapa? Ah Petruke ganan rene, Reng. Oh ya. Salin. Kowe gaweanku. Ora salin totok sirahmu. Weh lah pusakamu anyar ta, Tru? Kowe kok nyolong horene blendis. Mohon perhatian. Kepada masyarakat jangan keluar dari rumah. Pakai masker, cuci pakai sabun, lalu di rumah saja. Jangan belanja, jangan liwet dan sebagainya. Tetap di rumah sampai mati garing. Ora sembrono iki. Yo aduh. Oh, petel kok gedene semono ora. Kae patihku tak kone ganti. Sapa patihmu? Tak kone rene. Patih Bayu Kinara iki lelakone wis rampung. Bali kaya wingi uni, waduh mekaten. Iki lho Ra. Heeh, aku ya wis badar kok ya Bali. Ih, ngestaken dawuh. Wajah keparengipun ados pundi? Wis Badar. Pokoke kowe dadi tukang ngusungi salon meneh ya Ron Lasiron. Ngono kok karo nyambungi kabel ya. Pokoke nyambut gawe sing tewaju. Wis Badar. Kabeh wis paripurna dole. Ayo mlumpuk ning negara Ngamarta. Lakon sing kababar mbok lakoni iki mau sayektine mung minangka pepeling sarta pepenget. Sing jeneng kawula cilik ku ya bisa duwe gegayuhan sing persasat sundhu langit. Merga wong pinter, merga wong sing limpat, merga wong sing wegik kuwi isih kalah karo wong bejo. Arep saka kawula ning nek kedunungan bejo, wah kuwi iso tekan sing dadi sediane Petruk.